Sira anak wong apa anak jaranan? Nek anak wong ke kena tuturi, maring masjid kudu mulih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wala ali wa salim. Ki ora oleh ring masjid. Sira anak apa? Anak jaran apa anak setan? Blis-blis. Areng masjid ora oleh. Anak apa iki? Hah? Wong urip kowe kudu mikir bakal mati. Wong ayune kaya widadari kok ora oleh ring masjid. Anak apa ora oleh ring masjid? Wong urip kowe ring masjid oleh. Saiki jam piro mbok wis wengi, bola-bali ring masjid nyalake lampu. Nyalake lampu apa? Waten entek. Enteke piro? Sira ngeletike sapa? Hah? Ayune kaya kono ora sembodo kayune. Mikir. Wong kuwi bakal mati. Ada wong kurung urip dhewek. Oleh ora iki buka. Ora oleh. Sesuk Sira meneh. anak apa? Hah? Anak apa sira? Nek anak wong ke kena tuturi. Areng masjid ora oleh. Udan-udan maring masjid oleh. Jane iki arek peteng arek ring masjid ora oleh. Omong nyalake kokean duit. Kayane apa? Ora oleh nyalake duit. Ora oleh main peteng sisan. Kabeh petengi. Mangkano maring kono ora oleh. Anak apa ora kena tuturi wong? Wong ke kena